juga, sorry. Mbak. Iya, Ki Mas. Mbak telat. Sorry yo. Aku dhisik yo. Yo hati-hati yo, sudah bener meneh yo. Apa ya cewek mau? Aku penasaran nih. Nek ketemu nih. Nek kenalan ah. Ngapain sama Mas? Ah, ora kok. Lho. Eh, semene kuliah mau. Ora oleh mlebu dosene, jarene sih aku setelah 10 menit. Padahal lo lagi telat 5 menit. Tapi sastra Jawa semester itu. Pede banget sih Mas ngajakin kenalan. Ya umum pengen kenalan wae jeneng sapa? Tiwi, cah pendidikan semester 5. Kamu di sini? Nang Netflix teh. Terus? Terus apa nih? Nomor HP. Tapi baru kenal kok setapan nomor HP. Nambah kancor rau kok toh. Yowes. Anu catatan 085. Kita. 085. 640. 305. 166. Oke, makasih ya. Yo. Saya neng di. Jadi neng kos, ngantuk. Melu ba? Maksudnya? Aku kaya neng kosku turu TV. Oh, tak kira mau melu turu bareng. Wah, seneng. Wah, sembrono. Event to. Wis yo, aku tak jadi neng kos dhisik. Aku sing ngantuk ki mau bengi ngembur tugas. Yo, hati-hati yo. Yo. Sik yo. Nek wis tekan kirim surat ya. Monggo surat ke dene kosmu ya. Yes. Tapi gitu lho. Oleh gue kini apa? Oh iya, kini-kini Mas, bisa piring nih. Bi, itu udah di pasar. Loh, kok ujuk-ujuk takonnya tekan pribadi ngono sih Mas? Aku wis ndek tenangan ning omah. Aku wis kroso nek kowe pacar. Mas Arman, wartawan, dinese nang luar kota. Kadang-kadang sok nelaki aku nang kos kene. Aku dijodohke, Mas. Lah kowe serius ora karo Mas Arman? Wong tuaku karo keluargane Mas Arman wis raket banget. Kayane dilengkas ya aku dilamar. Mas Arman kan uripe wis mapan. Karepe yo cepet-cepet nikah. Lagi cinta pura kalau Mas Arman. Ya piye yo Mas,
Aku bingung. Wi, aku gelem dadi pacarmu. Ah, Mas Abi iki lho, ono-ono wae. Serius, Mas. Serius. Pas ketemu kowe mau esok, aku ngeroso. Aku jatuh cinta pada badan pertama. Aku ya sabenere duwe rasa sing padha karo Mas Abi. Aneh ya, Mas. Padahal nembe mau esok awake dhewe ketemu. Saiki kok wis. Jadi iya, Mas. Aku gelem dadi pacarmu. Tapi Mas Arman piye? Wis dipikir mengko wae. Saiki sepeneng ya dadi pacarku. Jangan kalau si Abi. Saiki pacaran kalau tak semester lima. Kau ini pacaran suyo. Kau yang dingin mesti bareng kok. Ya Erin, padahal cewek lo ini emang dia pacar lo. Aku nih si Abi lah suci. Tak suci apa Erin? Lah kalau si Abi, kau mesti dia pacar kok. Alah, itu urusan di dewe. Yuk, mau bayu. Yuk. Tenan bisa sok kowe meh nikah karo Mas Arman. Iya, Mas. Aku ya ora nyangka kok. Lah perasaanmu ke piye? Nek ora sih, aku masih belajar baik karo Mas Abi. Cintaku mung kanggo Mas Abi tok. Aku ngerti, Bi. Tapi kan aku pengen kowe nurut karo wong tuamu. Aku ikhlas kok, Wi. Mas Abi. Kowe nikah baik karo Mas Arman. Serius, Mas? Ya wis, Wi, aku tak lunga saiki. Mas. Mas Abi. Cepat mene, Wi. Dek, ini kita ngendi to? Dan nek mau kudu rampung. Sopo tine sik? Iya, mau jeni iki yo Mas nek rampung. Jejel tadi nek ane sampe bisa. Yo gage, tapi cileki. Mas, ayo saiki nemu Budi. Wi, iki nek tenan. Mbok pikir wis mateng to, Guru. Wis mateng banget, Mas. Aku pengen lari, pengen kawin lari wae karo Sabi. Ana apa to bune ngisi-ngisi delok wong akeh iki lho. Ini iki lho minggat. Ora sopan, anak iso mengge wirangi wong tuwa. Ngintene ono yen bayine ora taku anak. Sabar Pak Ni, sabar. Nah aman, kula garani bune dewi sing ngapunten dewi. Ya ampun, Pak. Mboten apa-apa. Kula njang salah. Pro kirang perhatian kali Dik Dewi. Mas Arman, aku mau ngurus Mbak Dewi. Metu karo wong lanang ning omahe Mbak De. Ramlan. Cobi kula ya nek menawi saged kecanda. Nggih. Mas Arman. Dewi. Loh, werni ndi wong loro? Sorry, Mas. Saiki dhewe karo aku. Ora bisa. Dewi saiki kudu melu aku. Wis itu buka perlu. Ayo. Bi, ayo, melu aku. Tunggu apa? Melu ning ndi, Mas? Mas Abi ora salah. Sing salah Tiwi, Tiwi wae sing digowo. Ora bisa. Ya terus piye penghulune arep ngawinke yen nganten lanange ora ana? Ayo, Bi, gelem kawin apa ora kowe? Nikah sik to, Mas. Kawin nunggu bengi.